perkara yang umum mau tingkahmu fisik atau non fisik ya. Bihi kangku tetap kelawan ma at-takaburu takabur. Ada hal-hal yang dengan hal itu menjadi takabur. Ilham Rasulullah ana ustune kelakuan kula ya takabbaru ora takabur. Ora sombong. Sapa ilaman kejaba wong ista'zama kang amrih agung atau ngagungake. Nafsa peman nafsahu ing awak dhewe man. Wala yasta'dhimu halan ora amrih ngagungake ing nafsahu. Wala yasta'dhimuha orang amrih ngagungake sapa man ing nafsaha ing nafsahu illa wa huwa angin utawi wong utawi man iku ya takidu ku nekodake sapa man laha kedue nafsu nekotake sifatan ing sifat siji min sifatil kamali saking pira-pira sifat kesempurnaan, sifat sempurna. Orang tidak akan menganggap dirinya agung, mempunyai bernilai kecuali dia meyakini bahwa dalam dirinya ada sifat-sifat kesempurnaan. Wajima udalika te kumpule mengkono sifatul kamal iku ila kamalin maring sempurna diniyen kang basa agama au dunyawiyen ta basa dunya. Kadiniyu mengkote basa agama kesempurnaan yang bersifat agama. Wa ya ad-dini ku al ilmu wal amalu lan amal. Wa dunyawi utai bangsa dunya huwa ya dunyawi ku an-nasabun nasab terdak keturunan wal jamalu lan bagusan ayu bagus wal quwwatu kekuatan wal malulan bondo wa kasratul ansori lan akeh pira-pira wong kang nulung penolong pengikut. Fadhi mengkote iki kabeh ku sab'atu asbabin 7 pira-pira sebab. Fadhi mengkote kabeh man kabeh mau dini karo duniawi. Sab'atu asbabin iku pitu-pitu pira-pira sebab. Ilmu, amal, nasab, jamal, kuwat, mal, kasratul ansor. Al awalu tekan kawitan. Iku al ilmu. Sebab pertama, sebab munculnya kesombongan. Unsur agama ilmu wa ma utai wa ma asra'a wa ma utai apa wiji asra'a nginggalake apa ma nyepetno sapa ma al kibra ing kibir ila ba'dil ulama'i maring setengah para ulama maksudnya utawi ilmu. Untuk kian dengan Muhammad asra agawa utawa pas wiji ku asra ninggalake to nyepetake apa ilmu
al-kibru ing kibir ila ba'dil ulama maring setengah para ulama. Jadi dengan ilmu itu betapa mudah sebagian ulama menuju kepada ketakaburan, kibir. Walayas basu mongkora netepi Walaya basu mongkora netepi tora netepi orang menang suwe tak orang suwe lah. Sapa ba'dul ulama ayas tasyira ingin tong rasa sapa ba'dul ulama. Ngrasa binafsi dalam awak dhewe ni ba'dul ulama kamalal ilmi ing sempurnane ilmu. Kaya sadimu mongko amrih ngegungake sapa ba'dul ulama. Ngegungake nafsu ing awak dhewe ni ba'dul ulama. Wa yastakhiru lan ngino sapa ba'dul ulama menghinaan nasa ing para manusia. Wa yastajhiluhum lan milang-milang bodho tembodhokno menganggap bodoh sapa ba'dul ulama ing nas. Wa yastahdimu lan amrih leladi memperbudak istikhdam man ing wong kholatu kang kholatohu kang nyampuri sapa man ing utawa ba'dul ulama ing man minhum saking nas. Bahasatan karena menganggap kaya bendoro. Waqad yara lan terkadang ningali tong yakini sapa sing mengkono ba'dul ulama nafsahu ing awak dhewe ne ba'dul ulama indallah ing dalam ngersane Allah. Dia meyakini dirinya di sisi Allah a'la ingkang luhur wa afdhala lan luweh utama luweh luhur lan luweh utama minhum tinimbang nas tinimbang orang-orang. Wa ya khaufu mongko kuwatir wedi sapa ba'dul ulama alaihim kuwatirake alaihim mengatasi nas asaro kelawan luwih akeh mimma tinimbang khauf tinimbang tingkah tora wedi ya khaufu kang wedi sapa yen ba'dul ulama nguwatirake wedi medhekake utawa nguwatirake ala nafsihi ing atase awak dhewe ne ba'dul ulama. Misalkan kan terlalu mikirke wong liya permasalahannya awake wis jaminan selamat. Wa yarjulan ngarep-ngarep sapa ba'dul ulama li nafsihi kedue awak dhewe ne ba'dul ulama. Tapi untuk pengharapan baik dia lebih ke dalam. Untuk rasa takut lebih keluar. Wa yarjulan ngarep-ngarep sapa ba'dul ulama li nafsihi kedue awak dhewe ba'dul ulama aksara kelan wae mimma tinimbang perkara yarju kang ngarep-ngarep sapa ba'dul ulama lahung kedue nas. Untuk sisi manfaat dia lebih memikirkan dirinya dibanding orang-orang. Tidak masalah rasa ketakutan mikirkan orang lain. Ini ada yuk ketoke kaya yo ya apik. Mikir ke wong kan ya apik. Tapi dibalik mikir wong berarti rumangsane sama dengan itu. Ketika kita berdosa, berbuat maksiat, berbuat salah, kita mesti akan merasa menyesal, takut, tuntutannya kan itu.
Tapi rasa takut menyesal itu juga kita harus timbang. Artinya jangan-jangan dengan rasa takut itu artinya di balik itu ketika kita berbuat baik kita merasa senang. Itu dalam arti ada di balik rasa takut itu ada rasa ujub bahwa ketika kita berbuat baik kita merasa baik. Jadi timbangan-timbangan itu kadang-kadang jangan. Cari ini ahli ulama ahli akhlak. Wasababu kibrihi sebab kibri ba'dul ulama bil ilmi kelan ilmu. Terus bab ilmu. Karena ilmu iku amroni sebabnya amroni perkara loro. Ada dua hal yang menyebabkan ketakaburan karena ilmunya. Ahaduhuma te salah suci amro ini iku ayakuna yen to ana apa istighaluhu ketunggule wong untuk ba'dul ulama. Ayakuna yen to ana apa istighaluhu ketunggule ba'dul ulama iku bima kelawan perkara. Yusama kang den arani to den sebut apa ma ilman ing ilmu. Walaisa hale ora ana apa ma. Sedangkan ilmu itu iku ilman laisa ora ana apa ma, bukanlah ilmu. Sesuatu itu iku ilman ilmu fil hakikatin dalam hakikate. Oyone menggeluti ilmu. Sebenarnya bukan ilmu dalam hakikatnya. Fa innal ilma karena satu ilmu al hakiki ya kang basa hakiki, ilmu yang secara hakikat iku ma yo ilmu. Ya'rifu kang bisa ngawruhi sapa ya'rifu kang ngawruhi bi sebab ma yang dengan ilmu itu ngawruhi sapa al abdu kawula robahu ing awak ing pangerane abdu wa nafsahu ing awake abdu. Dengan ilmu itu dia bisa memahami tentang siapa Tuhan, siapa dirinya. Maka itulah ilmu hakiki. Wa khotoran ngrentekake utawa nguwatirake sapa mengkono badul ulama untuk sebab abdu ya, abdu kan orang Jepang. Sebab abdu nguwatirake amrohu ing perkarane abdu fi liqa'i ilahi dalam ketemu Allah taala. Maman khalafa maqama rabbih. Wal hijabalan kaling-kalingan minhu saking Allah. Wa hadza ilmu hakiki tadi, ilmu yang hakiki. Iku yurisu bisa marisake atau nekake wa hadza. Nekake al khasyata ing khasyah. Wedi rasa takut. Wa tawadhu alan tawadhu dunal kibri ora sombong. Qala subhanahu wa ta'ala inna ma yakhsha angin pestine wedi Allah taala min ibadi saking pira-pira kawulane Allah sapa al ulama'u para ulama. Nanti hanya para ulama yang dari hamba-hamba Allah yang bisa takut pada Allah. Contohnya ilmu nih maksudnya. Ya mungkin orang tanpa ilmu takut pada Allah, tapi secara syariat orang bisa sampai ke ilmu takut pada Allah ya harus berilmu. Orang otak-atik rasa itu lebih jangan. Sani himau TKP Bindu li amro ini
Yang kedua, iku ayahudo yento yang menyebabkan ilmu sebagai sumber ketakaburan. Ayahudo yento manding masuk mlebu sapa wong fil ilmi dalam ilmu, menggelutu ilmu wa huwa halim ta wong iku khabithu dakhilati kang jember anggota jerone anggota batine, jember jeroane atine Allah rodi nafsi tur ya Allah jiwane Allah nafsune sayyul akhlaqi tur ya Allah akhlaqe. Fa innahu mungkasune wong iku lam yastaghil ora ketunggul sapa wong awalan dalam kawitane bitahdzibi nafsihi kelawan bersihake awak dhewe wong atau nafsune wong. Wa tazkiyati qalbihi lan tegese bersihake atine wong bi anwa ilmu mujahadati kan berwarnane bermacam-macamnya mujahadah kesungguhan. Maksudnya yo saya bentuknya macam-macam. Dalam tradisi ilmu tasawuf ada namanya takhalli, kemudian tahalli. Takhalli itu membersihkan jiwanya, kemudian tahalli, kemudian menghias, dibersihkan dari sifat-sifat tercela, dan tahalli dihias dengan sifat-sifat yang terpuji. Tidak mungkin menghiasi sesuatu yang isi kotor. Rendandani sepeda motor ora dhewe kerusakane bongkar piye, tapi tiba-tiba kenapa kok tiba-tiba dipasang alat barunya ini ya percuma, diresik-isik lagi dandani, dibersihkan lagi dihias. Fabaqiya mongko tetep apa khabithul jauhari, jember utawa olone jauhar. Jauhar ya bisa watake aijibillah untuk tabiah, itu sesuatu yang ada pada dirinya, jauhar al mawjud al qaim bi nafsi. Fa idza ndot pesot yahudu khudu yahudu hatta yahudu fi haditsin wari masuk ate membahas. Fa idza khadamu kana lem mlebu sapa wong to manjing sapa wong fil ilmi dalam ilmu, sodafa mongko beneri apa al ilmu fi qalbi min qalbi saking atine wong, beneri ngepasi manzilan ing derajat utawa ing panggonan khobisan kang ana. Falam yatib mung ora bisa bagus apa samratuhu wa ilmu. Dilebunano ilmu tapi nek wadahe kotor. Ya banyu sing asline banyu bersih, diwadahi gelasnya kotor. Ya tetap dia akan menghasilkan bentuk air yang jernih. Falam yatib mung ora dadi bagus apa samratuhu wa ilmu. Walam yadhalan ora pertelo fil khairin dalam kebagusan apa asaruhu labete ilmu. Ketok ya akhirnya menjadi air itu menjadi keruh.
karena gelasnya kotor. Maka dorobalan temenus agawi membuat contoh sapa Wahbun Wahab. Wahab ini wallah alam apa Wahab bin Munabih napa. Wahab bin Munabih termasuk ya tingkat tapi ini wis gawe sapa Wahbun Wahab li hadza maring iki tingkah niku falam yatib samrohu samaruhu wae masalan ing umpama contoh pokoke mengko dawuh sapa Wahab ilmu te ilmu iku kal ghaisi udan gambar kewetan yang jilu kang mudhun apa udan minas samai saking langit khulwan hale manis airnya tawar manis sofian hale bersih fatasyarabahu mengko nresep ing wes atau menyerap ing wes apa al asjaru pira-pira wit apa al asjaru pira-pira wit bi uruqihal lan pira-pira oyote asjar Fatu hawiluhu mongko ngowahake merubah apa mungkin asjar ing wes alat qadri tu'umiha dengan adanya air itu kemudian pohon itu mengalihkan ala qadri tu'umiha ingat saya kira-kirane panganane utawa woi asjar. Supaya jadi mau tambah-tambah apa almuru pahit utawa apa pahit tambah apa mirorotan ing pahit apane mirorotan tambah apane mirorotan pahite. Bagi pohon yang pahit dengan tambah air itu semakin tambah pahit. Wal khulmun tambah apa manis. Wit kang manis buahe apa wite. Tambah apa hapane halawatan manise. Sing manis yo tambah manis, sing pahit tambah pahit. Ya bayune murni bersih. Al ilmu nurun. Ilmu adalah cahaya bersih. Maka dari kamu kok kayak mengkono demikian pula sebagaimana air hujan tadi al ilmu te ilmu. Tahfadhu kang ngrekso ing ilmu sapa rijalu pira-pira wong. Sapa rijalu pira-pira lanang fatuhawiluhu mongko ngalihake sapa rijal ing ilmu. Ala qadri himamiha ing atase kira-kirane sejone rijal. Ketika dia mendapat ilmu, ya orang yang berilmu itu kemudian yang mengalihkan seperti apa keinginannya. Wa ahwa ihalam berpokok karepane hae harijal. Oh ngangune ha. Maksud jamak mu'annas mungkin orang mboten jamak mu'annas mboten orang jamak mudzakkar salim. Qadru ala qadri himamihim terlihat Allah. Fa yazidu mongko tambah sepal mutakabbir wong kang takabur. Di antara rijal tadi bagi orang yang punya mental atau pondasi takabur dengan tambahnya ilmu itu dia akan fayazidul mutakabiru tambah apa ning kibron ing gumedine. Semakin ilmunya tambah semakin sombong karena wadahnya memang wadah sudah sombong. Wal mutawaddi'ulan tambah sapa ay wayazidu
al mutawadhi'u tambah sapa al mutawadhi'u wong kang tawadhu tambah apane tawadhuan tawadhu. Wa hadza utaiki yazidu wa hadza pertelane yazidu kok iso ngono li anaman karo sak temene wong li anaman karo sak temene wong kanat kang ana apa himmatu sejaniman kanat kang ana apa himmatu sejaniman iku al kibro kibir wa huwa hale teman iku jahilun wong kang ora ngerti. Faida hafidha mungkon kene wis apal to ngerti ngerksa sapa man al ilma ing ilmu wajada mungkon nemu sapa man nemu mak ing perkara takabaru kang gumedhe sapa man biiklan ma ketika dia tanpa sadar dia sebetulnya punya dasar kibir. Maka ketika mendapatkan ilmu ibarat mendapat peluang untuk memunculkan wataknya yang hanya takabbaru kang gumedhe sapa wong bi metoman bi kalma maka fasdada mongko tambah sapa man apane kibron gumedhene semakin tambah ilmunya semakin. Wa idza kana lan kana ono separo julu lan iku khaifan wedi didasari rasa takut min ilmihi saking ilmihi sarta ilmune rajul pasdada mongko tambah sapa rajul apane ilman ilmune alima. Ketika seseorang merasa takut dengan ilmu dan kemudian tambah ilmunya, alimah mengerti sapa rajul di anal hujjata saat dan hujjah argumentasi iku kota akadat temen dadi kukuh apa hujjah alaihi melarat ing atase rajul. Fayazad cuma tambah sapa rajul apane khaufan wedine. Tak kata alih itu seperti contoh dengan hadis itu. Man istada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa budan. Orang yang tambah ilmu orang tambah ilmunya tapi tidak tambah lam yazdad hudan tidak tambah hidayahnya, tidak tambah hidayah Allah pada dirinya. Ora tambah apik. Lam yazad minallahi ila budan, maka dia tidak akan tambah kecuali jauh dari Allah. Menjadi ketika hujjah itu menjadi kuat merasa maka dia menjadi takut. Hanya ketika tambah ilmunya kok tidak tambah takut pada Allah, maka dia menjadi fayazdada khaufan. Asal itu kami mindiku al-amu amal. Perantara atau sifat kesempurnaan yang dirasakan bagi orang yang takabur adalah amal. Wal ibadatu lan ibadah. Walaisana ora ana sapa abet kawula iku yahlu sepi sapa abet sapa kawula an radilatil kibri saking olone to inane kibir kehinaan suatu kesombongan wastimalati qulubin nasilan condonge pira atine manusa. Manusa itu walaupun didadekno saka lemah asal tawadhu pokok dasarnya, tapi lemah kan
gambar lemah sing kreweng, lemah sing wis atos kaya tembikar. Sehingga ada unsur, tetap ada unsur apinya. Di tanah yang diproses manusia itu ada unsur api, ada unsur air, ada unsur tanah, ada unsur empat. Maka unsur apinya itu kuat, di situ maka manusia tidak lepas dari radilatil kibri ini. Dari istilah ulama itu menyebutkan sifat dasar manusia, kibir, qaswatul qulub, atos hati, syahwat, memiliki nafsu. Jadi kesombongan yang tidak mudah menerima orang penjelasan, jumudiyah, kibria, jumudiyah, khirsiyah. Ada 4 itu kategorinya. Jumudiyah, jumud, kaku, sifat atas kaku hati. Khirsiyah, lobo, tamak, rakus. Kibria, kesombongan, dan syahwat, kesenangan. Itu dasar utamanya, orang tidak bisa lepas. Laisa yahlu min an radilatil kibri. Kahalil ubadi ketingkai pira-pira wong kang ahli ibadah. Fatara syaha mongko dadi tumancep utawa masuk neresep tumancep minhum saking ubat opal kibru kibir fidini dalam agama wa dunya lan dunya. Dari sisi agama dan dunia. Amma fid dunya lan dalam dunia iku bahwa mengutawi kibir, kesombongannya seorang ahli ibadah di dalam hal keduniaan. Iku bahwa mengutawi kibir iku annahum sak temene ubat iku ya tawaqqauna padha ngarep-ngarep zikrahum ing tinuture to den sebute ubat disebut bil warai lan wirai wa taqwa lan taqwa. Pengen disebut sebagai seorang yang wirai, orang yang muttaqin. Itu dianggap sebagai dunia di sini. Karena unsur ya sebetulnya memang seperti di awal pernah sebutkan bahwa mana-mana yang orientasinya dunia ya walaupun tetap duniawi, walaupun itu modalnya modal seperti modal ukhrawi, ibadah kan ukhrawi. Tapi kalau harapannya tawakkuk dzikruhum bil wara', ada harapan pujian sebagai seorang wirai atau muttaqin, maka menjadi dunia. Watak itu apa? Dim. Takwimuhum. Watak dimuhum. Untuk takdimahum kena nanti atapkan gini dikrohum. Tapi nanti takwimuhum didiwekno. Mandek. Wa taqwimuhum lan olah takdimuhum lan oleh DCI ngajoni maksudnya jadi pimpinannya DCI itu ngajoni aja menjadi pengawal pimpinan ala sairin nasi ngetase sekarang ini para manusia
berharap dia menjadi orang yang menjadi pimpinan yang diikuti, itu munculnya. Makanya ada seorang ulama arif ditanya, Mbah, tanya Mbah, apa orang-orang para aulia, para orang-orang yang hatinya sudah tertata, kok tidak ada yang bahasanya orang sing jenggelek, orang sing wani madhep, semuanya kok tunduk, kenapa? Itu diantara lama itu ada orang cerita, wah aku takon suwi ra kejawab. Suatu ketika dijawab, dia takut punya manzilah, punya derajat indallah. Wedi nek rumangsa awake duwe posisi di mata Allah Ta'ala. Luar biasa nek. Ya kan mereka kan mengharap dia itu punya posisi, seakan-akan dia itu merasa diutamakan oleh Allah Ta'ala, mengalahkan orang lain. Itu orang-orang yang para aulia itu semuanya itu sama, takut kalau dia merasa punya derajat di mata Allah Ta'ala. Tawacakin tawaduknya, makanya dulu ada cerita hadis Nabi Muhammad itu pernah melihat, padahal namanya malaikat Jibril itu pernah, Nabi Muhammad itu pernah satu ketika, Jibril, saya tak weruh aslimu kaya apa. Wah, jadi kan bukan kuat ya nanti. Enggak, saya pengen tahu aslinya seperti apa, bentukmu aslinya kaya apa. Kalau biasanya kalau muncul ketemu Nabi ya biasanya menyerupai jenengane seorang namanya Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi wongnya ganteng ya, simpatik, pimpinan kaum yang suatu ketika Nabi pengen, aku tak pengen weruh aslimu. Ini orang jangan pengen. Kepalanya tuh tembus langit. Sikile tembus bumi. Sana itu semaput ya Nabi, tidak kuat. Melihat asli Jibril akhirnya semaput wis balik. Ya begitu itu, suatu ketika Nabi pernah melihat Jibril itu di dekat Ka'bah itu seperti burung emprit kecil itu. Malaikat Israfil, Jibril bilang, wah apalagi Israfil itu hebat lagi lah, lebih hebat lagi itu. Pola gede mana malaikat Israfil. Nah, begitu pernah melihat dua-dua malaikat dua itu di sisi Ka'bah itu seperti burung emprit kecil gitu. Cara wong mano itu mano baraku dandan ngengkrit. Ditanya Nabi Muhammad, kamu kok di situ kenapa? Kok bentukmu seperti itu? Saya takut pada Allah Ta'ala. Allah punya kuasa membuat apa saja. Kalau sampai tidak senang dengan saya, katakanlah jadikan makhluk yang paling hina, yang paling menderita, itu mampu. Allah bisa. Jadi malaikat Jibril menunjukkan rasa takutnya itu sampai cilik seperti burung emprit. Padahal kalau cara awake ditutupi sak. Isine sak bayangan kita itu semua Jibril tok itu. Jibril siji ngebaki donya cara itu pernah. Jadi kok manuk emprit cilik ditanya Nabi katanya, saya takut dengan Allah. Jadi ketika menunjukkan sifat takutnya itu menjelma seperti apa? Kan bisa tasakul, bisa merubah bentuknya. Saking medine. Jadi malah wong malah jenggelek. Malah wae dhewe cilik ini malah jenggelek. Kibir itu adanya al-kibriya uridai. Kibir kesombongan itu selendangku. Hanya Allah Ta'ala yang punya.
Nah di sini di antara yang mendorong kepada kekibiran, ketakaburan dalam duniawi adalah nisbat seorang ulama, seorang ahli ibadah, dia punya harapan disebut-sebut dirinya zikrahum, sebutan mereka bil warai dengan wirai. Wah, si ulama ini hebat. Pokoknya jenenge dikurung dilebok kayak grup yang kiai khos. Ya khos. Wa taqwimuhum wa taqdimuhum lan ora ndisi itu ngajoni ubat ala sairi nasi ngalahake alahe saya ngalahake sekare manusa. Maka anahum lan kaya sunai ubat iku ya rauna ningali sapa ubat ibadah daum ing ibate ubat ditingali minatan ing anugerah alal khalqi ing makhluk. Seakan-akan dengan ibadahnya itu dia memberikan suatu anugerah pada makhluk. Kaya wong makhluk itu butuhno kabeh. Wa amma fid dini Wama fitdinya apa di dalam agama. Makanya ada pernah itu orang berkunjung ke seorang yang orang makrifat, orang yang pas waya sholat mas mubang dia mesti ngimami mubang. Sing tamune yang ngerti, monggo baru mau imami. Mutar tok. Karena tahu ngerti gejolak hatinya, sama-sama tahu sama-sama tahu gejolak hatinya. Soalnya dia kan pede, mau tamu wakeh nopo, sorry gini, wah kebetulan tamu sekolah warung mobil, ya wah jadi mamar, pede. Mau digane anu sampai yang bedine malah keliru kayak ya video pokoknya video corona mbak sholat gak rokok delok kancane keliru gak keliru kancane. Wa amma fidina pun dalam agama itu bahwa mengkautawi wong ini ketakaburan dalam sisi agama. Iku bahwa mengkotewa iku ayaro yen to ningali sapa wong ningali annasa ing manusa, dia melihat orang lain para manusia halikina ing pira-pira ditingali, halikina ing pira kang rusak. Wong kabeh elek kabeh. Wa yaro lan ningali sapa wong nafsu ing awak dhewe wong ditingali nasian ingkang selamat, awake dhewe tok sing selamat. Jadi rasa sejiwa dengan sesama Muslim itu wah, sulit. Sejiwanya itu kan ma yuhibbu li akhihi ma yuhibbu nafsi itu harus sejiwa. Wa halite wong kok alhaliku padahal dia sendiri yang rusak. Dia melihat orang lain rusak, orang yang melihat orang lain rusak maka dia sendiri rusak. Wa halite wong iku alhaliku wong kang rusak tahqiqon kelawan sak nyatane. Mahmaroa semangsane ningali sapa wong ningali zalika ing mengkono niku yarona sahalikin. Wala ada kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum nalinkane krungu sira ar-rajula ing wong lanang yaqulu hale rajul hale ngucap sapa rajul
jumlah khobariyah setelah isim ma'rifat. Jadi hal. Nah, sampai itu rajulan yaqulu kang ucap. Min ar-rajula yaqulu hal yang ucap. Idza sami itu nalikane krungu sira ar-rajula mulana yaqulu hal yang ucap para rajul ngucape piye? Halakan nasu wong-wong do rusak. Berarti nganggep dhek sing ora rusak. Maka fahuwa maka sebenarnya fahuwa mengkoti rajul iku ahlakuhum luweh rusak-rusak nas. Ana wong ngene masyarakat kene iki rusak apik. Sebetulnya dia sendiri yang paling rusak. Wa inna ma qala wal angin mesti ngucap sapa rajul dari kae mengkono pengucap. Wa inna ma qala lan mesti ngucap sapa rajul dari kae mengkono pengucap. Dia sebenarnya mengatakan itu li anna hadzal qaula kalau sak memiliki ucapan li anna hadzal qaula kalau sak memiliki ucapan min husaki rajul iku ya dulu nudhake apa hadzal qaul nudhake ala annahu yang sak temene rajul dari ucapan itu menunjukkan bahwa anna ala annahu yang sak temene rajul iku muzdarin wong kang ngino orang yang menghinakan bi khalqillahi kelawan makhluk Allah. Mutarin torokang kabujuk tertipu billahi karena Allah dengan rahmat Allah, tertipu dengan amanah untuk ayat atafnya aminun kan wong kang aman ngerasa aman mimakrihi saking sandupayane Allah. Seakan-akan tidak akan mungkin terkena azab Allah. Aminun min makrihi. Ghairu khaifin tur kang ora wedi min satwatihi saking bendu to saking bendune Allah. Siksane Allah. Wa kaifa halika pola ora wa kaifa la ya khaufu wa kaifa la ya khaufu ora wedi sapa wong. Wa yakfihi khali nyukupi ing wong apane syarron alane apa ikhtiqaruhu ngino-nginone wong cukuplah keburukan baginya penghinaannya li ghairihi maring liyane wong. Bab orang menilai A itu berarti dirinya berarti ya bukan A. Anane penilaian itu berarti menunjukkan ada yang beda. Wa qala kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i syarran ayahtirahul muslima. Kafa usnukupi bil mar'i kelawan kafa usnukupi sapa bil mar'i nyukupi sapa bil mar'i awa-awaan cukuplah seseorang apane syarron olone. Ayah kira yen to ngino sapa mar'u akhahu ing dulure mar'u al muslimah ka muslim. Cukuplah keburukan bagi seseorang ketika dia menghina saudaranya muslim. Wa katsirun ta'akeh minal ubadi sing berperang kang ahli ibadah. Iza stakhaffa nalikane ngremehake utawa nalikane ngremehake bihi kawan katsir sapa mustakhif pun wong kang ngremehake. Hanya ketika dia diremehkan oleh orang
Au adahu to nglarani ing kafir sapa mu'dzin wong kang nglarani. Istab ada mongko milang-milang aduh sapa kafir. Milang-milang aduh ayaghfira yen to ngapura Allahu sapa Allah taala lahu maring mustakhifun utawa mu'dzin. Jadi nek dilarani wong, disakiti wong, rasa-rasane kaya sing nglarani mau ora di ngapura Gusti Allah taala. Walaya syukuran orang mamang sapa kafir ndak ragu-ragu lagi fi annahu dalam saat temene mustakhif, orang yang meremehkan, orang yang menyakiti usara jadi sapa mustakhif jadi kumamkutan dan bentuk indallah ing dalam ngersane Allah. Konyolnya dia orang yang selalu dibela oleh Allah Ta'ala. Nah, cerita. Ada seorang ulama tidur di masjid. Terus ana wong cercah. Cah nyelek, cah nom sing galugalan. Nginjak kepalanya dia. Tinjak dia marah-marah. Oh Gusti Allah ora ngapura kowe. Padahal karena merasa dirinya orang terhormat. Gusti ora bakal ngapura kowe. Akhirnya Allah memberi wahyu pada salah satu nabi pada zaman itu untuk memberitahu si ulama tadi. Kandakno Gusti Allah ngapura karo cah nom sing tidak mau, tapi malah menghapus amal kebaikan dari orang yang diinjak. Malah sing dibela malah sing tidak. Kenapa? Dia mencatut nama Allah seakan-akan Allah kudu melu karo karepe dhewe. Wah Gusti Allah ora bakal ngapura kowe kok ngerti. Memang Gusti Allah mengatur. Karena dia merasa seorang ahli ibadah. Ini resiko dari sisi agama. Nah, wadzalika mengkono tingkah semua itu dia. Ketika ada orang yang menyakiti, orang yang menghinakan, rasa-rasanya orang itu tidak diampuni Allah. Rasa-rasanya orang itu akan dimurkai Allah karena dia merasa orang berilmu, orang terhormat. Hal semacam itu, model pemikiran itu dari kata mengkono tingkah iku li azmi qadri nafsihi krana agunge kira-kira derajate awak dhewe wong indahu mungguh wong kafir itu tadi li azmi qadri nafsi krana agunge derajate atau kira-kira derajate awak dhewe kafir indahu mungguh kafir. Menurut dirinya dia punya posisi, punya derajat di sisi Allah. Padahal wahwa halil kafir iku jahila. Orang ngerti sapa kafir. Dia tidak tahu. Wa jama'alan ngumpulake sapa kafir. Sikap semacam itu sebenarnya dia tidak tahu dan dia mengumpulkan bainal kibri dalam antaranya sombong, kesombongan wal ujbi lan ujub nggawokno amale. Ujub nggawokno amal. Dia merasa amalnya itu seakan-akan diterima oleh Allah Ta'ala. Baik di mata Allah. Wal ightiraru lan kebujuk billahi kana Allah Ta'ala. Kebujuk dalam arti Gusti Allah kan Maha Penyayang. Wah, terus mesti menyayangi aku. Ini namanya ikhtirar. Tertipu dengan sifat baik Allah. Cara wong ada poso-poso, ora poso nopo. Gusti Allah akeh ngapurane. Ora poso ora apa-apa, Gusti Allah pengapura. Jenenge mutarin wong kang kebujuk dengan rahmat Allah Ta'ala. Wa qad yantail hamdu bi ibadillah.